Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, lagi lagi karo Lekmat karo wusik Tegalan iki lho. Kok Tegalane tapi sing diresiki lucune iki ngene lho. Sing diresiki Tegalane tanggane, ora Tegalane dhewe lha lho. Ada apa di balik wi? Lah lho. Oke lho, terus. Klik. Aduh, jancok. Lagi lho. Awe. Nyapa to nang iki kok? Posisi sore karo ngabuburit. Dolan gone Lekmat lho. Bos e. Iki yo ben resik. Lah iki karepe. Padang kowe dolan rene barang kan yo mbok ingeti barang kan yo ketok manis. Lah wi lho. Lah wi lho. Lah wi lho. Arepe warung kok jebruk. Lah wi lho kata-katane wi lho ngarepe warung. Lah wi lho. Lah wi lho. Oke lho. Tapi kok sing lucune ngene lho, sing diresiki iki Tegalane tanggane. Ada apa wi lho? Aku yo lucune. Ya ada suket karo ada. Bos. Vlog. Ini gone iki. Gila. Karo geguyonan. Sawante iki mripatku belekan bos marah iki. Ketok bundul-bundul mripate belekan. Mosok belekan kowe. Iya, boleh nih. Lekmat. Gila. Bebe. Tambane murah belek iki. Apa Lekmat? Tambane. Nek enek wedhus nguyuh kae. Dik. Kowe madhep ning dhuwur ngene iki. Lah nek pas nguyuh ke sing nade sapa Lekmat? Ora pas enek dus nguyuh, dus edok lho. Oh ya piye piye? Kowe ngetono turuke ngene trot. Mesti marine. Lah lho. Wih. Os.